part pertama ngerusak CS1. Oke, bocahku. Mekanik andalan. Kontol. Andalan yang rusak, Bos. Oke, PDE FU. Wah, apa nih? Sore apa, Mas? Ini. Angin pakai pressure. Serah kanggo copot ya, Mas. Aku sing marai tangan mulai iki lagu iki. CS1 2008. Zaman Dodol adil. Motor zaman batu. alien. Proses dandani. Yo, kena. Wis, lu. Bos. Luwung, Bos, kaya regane pitik. Regane pitik. Proses odol-odol. Nek ngoke lagu iki terus kepengen mulai. Jenenge apa? Turu. Halo. Pokoke slodrun ya lah, iya slodrun prai ngarit. Saya matain BRI cair, lho. Ajarnya BRI jare, Bos, slodrun. Yang selalu ada. Es teh ready. Kopi ready. Anget-angete ready. Ya, nyolasi kat mang ora bar-bar mbah kapane. Ya sabar toh, Bro. Proses tindaku jare. Coba enak-enak nih. Cok. Aku ini mulai. Kenapa ini?